proses evakuasi seru. Awas. Banyak pendru. Tunggu lagi. Terus. Buk. Yes. Masuk. Namanya kayak apa? Tak nahu nih gue loh. Proses pengangkatan. Ji. Kono aja kono ndak ada ya tahan. Tahan. Ya. Tahan ya. Tahan ini. Ya. Jerit maju. Iya maju. Duluan sih. Maju sih. Ayo suruh. Maju sih. Berajulah terus, cipleo wae, cipleo. Nih, terus ora ne jembar. Diangkat ku ojo diangkat sing arep sik tinggal. Sing arep. Ono sik. Sing guri nah ndi tok. Ayo geser neh. Geser neh. Ayo. Pundak ya, terus. Ayo. Ini ya rakyat kuat pak. Ini korang tak hantar untuk gerut. Aku senar. Ayo. Ini senar. Ayo. Si. Ini rakyat kuat. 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 Orang kenal kan ini budak. Si kono. Kono budak. Si ini no. Tarun aku. Eh. Lek yang enggak pindah rene lho lek yang. Lek yang kene lek. Ngarep-ngarep kene lek. Tengah-tengah. Ini. Ki opo? Kene lho ya kasihan lek. Ayo, siap tangan mut. Atau pring lo langsung melayu bro. Itu. Wan mau takon iki drindingan kok. Pring. Ya kayune mlong. Ayo. Ora apa-apa. Wes ora mau ketoke. Amun ta meneh. Ayo. Oh, bob sik wes. Ayo. Sik kok karek nginggir rene. Amun gede. Kae rono. Barang terang maju tak. Ya. Atau nggo pring ngono nginggir kok ya. Dono sanar enak ala sedono. Nak tuh, rekan tampan, nak. Iko nak maduno wilu. Derek, kamu gak noy. Nenek Derek yang guru nama. Yo, Ayo, Ayo, corong toh, nek ngono kowe malah iso apa karo gedhong kene. Kuwi sing penting praine lho. Ayo, terus. Ayo. Yo. Terus, ali gas. Diro. Nah. Gedhong. Ayo orang. Eh, Rene. Yo pas kres. Yo ora iku Rene. Iku nang rono kok. Iku ora Rene. Kres. Bendi kok nang arep Rene. Eh, ora iku lagi ngangkat Rene.
Sing payu iki. Sing pange payu iki. Sing kae. Iki yo payu. Ngene iki dicangkok sak meniki 20.000 nang gagah. Ora sampean gaweni sing payu, Pak. Kae iku njabut. Njabut nang dhewe. Melewati hutan penuh kabut. Gelap jarak pandang 50 meter membawa pulang serut barakuda. Tengah hutan penuh kabut. Cara opak jurus sak iki lho. Gek mang lho le, kaya nggawe kan megasik to gek mang. Yo. Entenge piro lho, piro lho to? Sik to sik. Ya kebang ya, Pak. Kaya mirip ngitung lho ya, Bos. Lho, tani lho, tani. Yo, pas. Nah, terus. Wis wis ngono kan, ndek ngetan apa, Pak? Ngetao. Lho, ngono Mas. Lek nek nek guling sik opak e. Ya bumbunge tak ngedel gek mang. Rene le. Oh, angkat-angkat. Diangkat. Ora, diangkat. Yo, kowe sono opo, ora opo. Ayo. Basik kubung dhuwur, basik. Ayo, ji. Kene kurang wong kene.
Ini kayak panas loh. Gunung kono kuwi. Gunung sing nyam bale ya. Kene lho, kene lho. Gak le ora, ora. Gunung kono nyam. Weling aku sih. Iya. Orang asli nek arek ngene iki. Ayo. Iya. Kalau motor ya. Terus-terus. Eh, sing ngandho motor nang medhun ae lho. Medhun-medhun nek ndur. Nah, iki. Nah, piye ta wong sing nek di. Sate gas. Ora cuwe, Ju. Awas, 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 awas. Awas umpai, umpai firbol, awas. Eh, sing ini lara ora apa. Diginyer, diginyer. Rokok bareng-bareng. Diginyer. Ayo, ayo, bareng-bareng.
Pak sing kilo sing lho. Ora apa, ditahan kok balik. Kereta senja. Yo ngono lho iki golek barang oleh kene iki lho iki. Dibeli yang ini Pak, tapi uang itu enggak. Enggak ya akeh. Kon gawe kon ketok-ketok yo ojo dibeli ya mene-mene kayak gini ojo kon ngarekno. Kon ngene kon kon dadi wake ya kon ketok ya mene-mene. Ayo. Sewuram ya, sus, murah mupakat. Tawik. Boleh cekul tak? Boleh cekannya. Jangan nak kita ni. Barat siram, yang ni kita. Ini kita yang panas kita ni. Menurut mana ya? Masih. Panas ni. Dalam sebulan ini biru putih lemah kena lampu kafe. Iki rogo kacang limean kok. Kan gredakan iki. Wis surung gredak ngono kuwi kok. Nah, bote polak budi kuwi Pak yo. Nyebut ngumban di motor. Ini bena. Kontes piye, Pak? Nyerah iki kontes. Ini uang paling ya, junjungi. Daftare paling dari mana? Daftare berulang gitu. Terus mana tu junjung Bruno, Bruno kendaraan ini 500. Junjungi, satu sah.